dudu bebungah ning amanah tanggung jawabe ki abot tumrap banger bacin butek bening bejo cilaka mulya rekasane wong sak negara ning nyatane tak sawang para kawula akeh sing padha sambat ora kuat mergo anggenmu rina wengi ngumbar karo angkara murka kejaba saka kuwi mung ripalungguhan iki aku bakal nyuwun katerangan sing bener lan sing nyata janjane negara Ngastina iki hak wewenange para Pandhawa apa Kurawa yen pancen hak wewenange para Kurawa dasare apa yen pancen iki hak wewenange para Pandhawa kenapa kok sing dadi ratu ana kene dudu Pandhawa ning kok malah Duryudana komplit sak Kurawane pisan aku nyuwun katerangan mara gage aku nyuwun wektu 5 menit ndang wangsulana yen ora enggal kok wangsuli tak ora arik kraton iki nggo agyatri sang kapirang rinangkul kinempit-kempit do sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu kering ya si tukang kudu kering putuku ngger wong gagah Antasena panjenenganmu ki sapa Pendhita Sukalima Begawan Durna aku iki gurune bapakmu. Bapakmu ki nadyanto wong kodo karo sapa-sapa ora gelem nyembah karo sapa-sapa ora gelem basa yen karo Durna ki brangkangan ngerti ya ta kowe. Mula ripalengguhan iki kowe manuta karo aku ora perlu kowe ngrembug kamukten negara Ngastina kuwi dudu perkaramu. Iki urusane wong tua, urusane para Pandhawa karo para Kurawa. Liyane Pandhawa Kurawa ora entuk ngrembug. Yen pancen pepundhenmu para Pandhawa kepengin njaluk lan kepengin maneges nakokake bab kamukten negara Ngastina, aja kongkonan karo bocah wingi sore ning Pandhawa kon teka kene pisan, ayo rembukan karo Durna, ayo rembukan para Kurawa. Liyane Pandhawa Kurawa ora kena ngrembug karo lakon iki. Paham kowe? Dadi sing kena ngrembug babakan kamukten negara Ngastina iki mung Pandhawa karo Kurawa. Ya, mengko rebukan karo Begawan Durna iki. Kosik yen ngono lambemu ki mencla-mencle, Mbak. Manut kandhamu ning ngarep sing kena ngrembug mung Pandhawa lan Kurawa ning nyatane kok malah ditambahi karo Mbah Durna. Tegese kuwi radil yen aku genah anak lanange Kanjeng Rama Werkudara yen kowe iki Pandhawa ya dudu Kurawa ya dudu kowe iki sejatine lak manut sejarah dudu wong Ngastina kowe dudu wong tanah Jawa kowe nang kene iki wong neneka dapukmu dadi pendhita, dapukmu dadi brahmana, dapukmu ki dadi kiai. Ning aku wis niteni bola-bali, anggere kiai pendhita resi kaya dapurmu, kok wani ambyur ana jagate politik mesti ra kajen kowe. Lho, yan. Putuku ngger Antasena. Kowe iki bocah wingi sore sing urung ilang pupuk lempuyangmu. Mula sak trepe lamun to kowe ora ngerti babakan sejarah Ngastina sing bener. Saiki tak jlentrehke sing wijang lan gamblang ya ngger men kowe ora kleru. Yektine negara Ngastina iki sing duwe hak wewenang ora ana liya kejaba pepundhenmu para Kurawa. Dasare apa tek kaya mengkono? Biyen kuwi sing dadi ratu ana Ngastina kuwi Sang Prabu Abhyasa utawa Prabu Kresna Dipayana. Nalika semana Sang Prabu Abhyasa bakal mendhita ning pertapan Saptawarga banjur lereh keprabon
misuda marang Prabu Pandhu dadi ratu ana Ngastina. Lah wiwit lelakon iki sing kleru, lelakon iki sing wiwit bubrah, lelakon iki sing direka daya karo Abiyasa. Mongko wis cetha pratela lamun ta Sang Resi Abiyasa ki putrane ana 3 sing mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata, angka 2 ya kuwi Pandhu Dewanata, angka 3 Raden Yama Widura. Manut pranatan, manut paugeran kudune sing dadi ratu ki lak anak mbarep. Ning kenapa kok malah njliwar ning anak nomor 2 ya kuwi Pandhu Dewayana. Wiwit kuwi pancen wis direka daya direkayasa. Sing kudune Sang Destarata sing dadi ratu banjur njliwar marang ya kuwi Pandhu Dewanata. Tatanan Ngastina wis bubrah, ning kowe kudu ngerti sing darbe hak kewenang sejatine ya Sang Destarata banjur tumurun marang Angger anak Prabu Duryudana, dudu marang Pandhawa. Dadi sak lengsere Mbah Abiyasa kudune sing dadi ratu ora ana liya Sang Adipati Destarata. Mbah Destarata. Iya. Sebabe ki anak mbarep manut aturan ning ngendi wae dadi ratu ki syarate kudu anak mbarep tur lanang. Gusik. Simbah Sengkuni ngerti apa ora syarate wong dadi ratu ki apa lan ana pira? Aku patih mesti wae ngerti. Syarate ana pira? Ana 3. Apa wae? 1 ratu kudu wibawa, 2 wicaksana, angka 3 kudu santosa. Maknane santosa ki piye? Maknane santosa ki ratu kudu santosa lair batine. Santosa lair ki tegese piye? Ratu ora kena nandhang cacat. Lah, saiki aku tak nyuwun prisa, Mbah Destarata ki cacat apa ora? Piye? Syarate wong dadi ratu ana pira? Ana 3. Apa wae? Wibawa, wicaksana karo santosa. Maknane santosa, santosa lair batine. Santosaning lair ratu ora kena cacat. Lah, aku tak nyuwun prisa, Mbah Destarata ki cacat apa ora? Iya, cacat. Cacat piye? Picek. Yen wong caca netra, wong wuta ngono kira-kira kena dadi ratu apa ora, Mbah Sengkuni? Anu wedange ndang diombe selak dikrubung semut engko ngger. Wedange ndang diombe. Aja nylimur, aku butuh katerangan sing gemacol iki. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tura kadange liyan yayah tunggilibu swita mring Sri Goropati Antasena lakna mripatmu jerengen gobokmu diwanwake iki pakmu gedhe ing ngawangga ya kuwi Basukarna. Ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa guna. Sing cetha wae bebeteng negara Ngastina, bantenge wong Ngastina. Senopati ning praja ora ana liya kejaba mung Basukarna, mula kang mangkono. Yen pancen kowe bakal ngancik lan ngucik ngrembug kamukten negara Ngastina, ora perlu kowe rembugan karo sapa-sapa ning mara gage metu njaba golek papan sing jembar. Kowe kena ngukup negara Ngastina, Pandhawa kena ngukup negara Ngastina. Paton pinter njebel dadane Karna. Ha metu njaba jan ora dawa umurmu. Lewar ngawur
Patih Harya Sengkuni. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu Ngastina. Tan wurunga bantah dredah munggah Pancabakah. Kakang Narpati ngawangga bakal tetandhingan kelawan anak Werkudara sing jenenge Antasena. Inggih. Nadyan bayi wingi sore aja disepelekake. Mula mangsiagake para Sata Kurawa